ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates katur dumateng kadang-kadang kula. Napa niki Mas Mus? Asmane Orjen. Naila Entertainment ingkang dipun pangarsani Mas Mustaqim sesarengan kalian Nimas Ayunanda, Nimas Ayunisma ingkang sampun sawetawis ngaturaken sukuto panglipur katur dumateng Sangya para lenggah minulya sinengkuyung sound system Satria inggih wonten ingkang kelanggengaken swasana menika Bolo Dewi saking Jati wonten foto ing samanggih kasta MMD Galeri saking Kaliangkrik inggih karana panjenenganipun Ibu Pangkrenggo Busana sampun kepareng paripurna anggen nyumulas wadana darah ngati sarira putra piranting sarimbit ingkang menika pahargyan kepareng arsa pinurwakam kanthi mekaten kepareng kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinenggo sagunging kahormatan kairing jatining pawiwahan binarum ungeling gum salaka nonton kang kepareng hamba bargending pramugari. Kula pun Triyono kepareng amurwakan iki gadring titi laksana nuwun kula nuwun mardika ngrat ring kamardikat karana negara sih wilasaning Gusti Hyang Widi hanggung samandha ing jiwanggo sawigung raharjane skala durga mendak nirwikara hayu rahayu dumateng ngarsanipun para sesepuh pinisepuh aji sepuh nyang kasepuhan ingkang satubun tos pangoleng raos mumpuni oleng pambudi pantes kalamuntud den pinundi pundi ugi wonten ngarsanipun para pangemban pangayom miwah manggala satriya tamtamaning negari langkung tetuwa tuangganing dusun padha soka durih panjenenganipun Bawa Tuban Subagyo miwah mitra karyanipun kalebet tetuwa tuangganing padukuhan piji mriki ingkang tansah rumeksa kawidatan miwah katentremaning para kawula dasih ingkang sabubar budi bawaleksana ugi datan kegilapan wonten ngarsanipun para pangarsa agami miwah kapitadosan ingkang rinten dalutan kendatan saha mirit miwah hanggilut werdining pustaka suci wahyuning ilahi kinarya panuntun jatining panembah ingkang satuhu luhuring budi baroyagung ingkang kalenggan menika katempin hamamangun talining raos bebesangan langkung keluarga ageng kadang pisan dari panjenenganipun Ibu Boko Abdul Somad miwah para pangombiyung putra pinanganten jalu ingkang lenggah dedalem ing padukuhan Dawasan Bondowo Somertoidan ingkang satuhu Sinugata Bagyo Mulya sumrambah katur dumateng sagung para priyagung para tamu kakung miwah putri kadang werda madya muda datan kekilapan kadang-kadang kula seniman Sriwati campur sari ringkes
ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Dimas Mustaqim ing tansah handudha-handuduk murid ngrembakaning kabudayan adiluhung ingkang satuhu pantes nampi agunging kahormatan. Nenggih kanthi linambaran pepayung budi rahayu miwah hangaturaken sewu-sewu agunging pangsama mugi pinarenga kula bobotipun tiyang jugul cubluk ambale lukotok ing seserepan miwah asor ing samukawis kumawan lumarep ngabiyantara ngadeg jejer satemah sawetawis hampirat terus kamardikan jengandika kang katemben sekeca dalah eca ngelaras ginem Gondoroso inggih karana mrada pawit saking keparengipun Ibu Bapa Riyana minggahipun keluarga kula ingkang tinanggenah sinaraya hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kondo hanjejeri minangka pamyuwara kepareng mratitisaken rantamaning adicara pahargyan ing ari kalenggahan mriku kanthi mekaten minangka tandha yekti tinardukaning kondo nun sumangga katur dumateng Sang Hyang Para Lenggah minulya kepareng kula dherekaken tansah ngagungaken raos syukuripun wonten sahandap pepodo dharem Gusti Hyang Sukmana inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng nedhakaken kanugrahan paparing kabagyan katentreman kesarasan menapa diri kawiwijengan ingkang sampun kacandhi tumanem ing sanubari jengandika para lenggah minulya menapa diri kula datan katalumpen sholawat saha salamipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng sinampiraken dumateng Sang Guru sejati jalma winastika nenggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kepareng tin antu-antu menggah lumeberipun pangayuman saking gumelaring jagat wadhak donya menika ngantos dumugi ing loka boko sinik gagendika kang winursita ngoyah nayuh Baskara kang sedhi mangsa kepareng kula ngaturaken rantamaning adicara ingkang sepisan dari pambuka nulya kalajengaken lumaraping putra pinanten putri mijil saking sasana busana arsa masring sasana biwadha apa pilih putra pinanten putri sampun kepareng lenggah tumulih tinungkorawipun putra pinanganten Janu ngiras pantes panjenenganipun Ibu Rine Weding mratitisaken rantamaning adicara adat widi widana ing sampun lumampah ing padukan piji mriki paripurna nulya kalajengaken paparing pandikan ingkang kepareng hanawung krida dharma datan katalumpen ugi kasuwun wiyos pangandikanipun kadang pisan ingkang dumawah racikaning adicara urut angka gangsal ingkang salajengipun pangampining babaring pandikan saking kadang pisan nenggih ingkang kepareng dawet mangun budya wonten jumagah adicara ingkang salajengipun Dring Astungkara minangka wekasaning adicara ingkang pungkasan Dring Pantup sagung para priyagung para tamu minulya mekaten menggah rantamaning adicara pahargyan panggih putra pinanten sariwit ing ari kalenggahan menika mawantu-wantu saking keparengipun ingkang kepareng hanawung krida dharma mugi jengandika kepareng lelenggahan kanthi mardu mardawaning penggalih ngantos paripurnanipun adicara minangka jangkep kepareng kula ngaturaken pamiyak ing warana kinarya sarana memayu ayuning sasoma nuwun nuwun matur nuwun sanggiyaning para dilenggah ingkang satu kinaroban robing samudra Yuna Basuki jumbuh kalian rantamaning adicara ingkang sepisan nggih pambuka ingkang menika katur dumateng Sang Hyang Para Lenggah minulya ingkang kepareng ngrasuk agami Islam kula dherekaken kanthi waosan basmalah ewa semanten ingkang kepareng gegulang agami miwah kapitadosan sanes mugi kepareng paring panyengguyung murih rahayuning sedya sumangga waosan basmalah kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim
Nuwun matur nuwun kanthi hangagungaken asma dalem Allah Subhanahu wa taala mugi panjenengan dalem nedhakaken kanugrahan bilih tumapak ing adicara pahargyan ing ari kalenggan menika saking purwa madya ngantos wusana tansah jinengkung sarta tinunggalan dumateng babuning kawilujengan. Sangjari para dilenggah ingkang satu sinungging kawiriyan wonten jumangkah adicara urut angka kalih nggih lumaraping putra pinanten putri mijil saking sasana busana arsa masring sasana biwadu ingkang menika katur dumateng panjenenganipun Ibu Pangkrenggo Busana nggih panjenenganipun Ibu Rini Weding keparenga semekta ing diri romanting ing gati wonten jengkaring putra pinanten putri lamun den molat tansah sinebaran puspita kang manca warna. Wanodyayutan tama ngambar arum sang kusuma sinebaran puspita kang ambrek gandhanira sang kusuma ilahing awikna mastu purnama sidhal mastu silat mringyon jagat korana sirang tandha kawisesaning busana sono sinawung langen wilapa hestu maksih mestantun lampahing buddha tanmun regeng plambang matumpa-tumpa panggung panggeng manggung sang murwengkata hanenggi paduan punika ing kinarya murcita kawi gupiting carita nenggih paduan pinji dusun Padasaka panewon sawangan ingkang kaleres wis manipun Bapa Riyana dalah Ibu Sri Rejeki keparengan babar budaya Jawi ingkang satuhu adiluhung kawis tinggal paduan piji lamun linaras ing sukma katon adem ayem tentrem kacena para kawula anggenya netepi darmaning aksang
para amontan tansah tulus anggenya makarti kawis tinggal mustikaning pawiwahan nenggih Rarayu Vivi Rukmanaya sampun kepareng manjing jero Pandhapi Agung bale winangun nalika semana sinten ingkang sinaraya hanamung krida minangka pangarsaning lampah nenggih Nimas Ayuropi karena wiwit timur mula tansah agung ginumbung ing budaya mila datan mukal kalamonta nggih kapiji minangka pangarsaning lampah tansah nengenaken subasita miwah kasusilan nalika semana putra pinanganten putri kepareng agem busana ingkang sarwarna sinulang benang satya lamun tinerak ing sang Bagaskara katun pating gedhar pating calorot yayah Kartika rebut pernah samana mustikaning pawiwahan sampun kepareng minggah wonten sakminggiling setinggil pinaturekna dening pengantining putra pinanganten ingkang pinaragan ing pendranipun Ibu Sarinah inggih saking Rini Wedi putra pinanganten putri Gya kalenggahaken wonten ing sasana mulya Sagung para priyagung para tamu minulya kacihna nadyan hamung sakedheping netra putra pinanganten putri panggih Rarayu Vivi Rukmanaya sampun kepareng lenggah wonten ing dampar Badrayasa kanthi anggana raras ingkang teges lenggah piyambakan lamun pinta lumantar kedaling lisan ingkang tansah kandhek wonten samadyaning jojo kadyohan ngrantu praptanira satriya muda ingkang kinarya gegantilaning nala memanik ing netra kang lagi labuh nagara ingkang menika kadur dumateng para-para ingkang kepareng nglarapaken mustikaning pawiwahan nenggih putra pinanten Jalu kepareng sawega ing kardi wonten jengkaring putra pinanten Jalu tansah umiring para kadang sentana warga Wandawa sedyaning kayun murih manggih kawilujengan Sang Nalendra arsa tedhak siniwaka
wautu kacino tindak ora mojo pinanganten jaluk bumiring swasana ingkang padhang tetrawangan minangka tandha yekti Sang Hyang Anarka tansah hanelai wonten garising Cakrawala saking keparingipun Gusti Kang Maha Welas dalah Maha Asih suka sasmita bilih putra pinanten Saringgit Anggenya Arsa Lelumban wonten madyaning beberan agung tansah pinaringan kanugrahan bebasanipun lumampah ing wanci pangklong pinapak obor sewu satewah katun padhang tetrawangan Anggenya Arsa Lelumban wonten madyaning bebrayan agung kawis tinggal samirana datan lumampah wandira datane bah minangka pralampita swasana paring Hastungkara miwah pamuji wonten ngarsa dalem Gusti mligi kagem putra pinanten Jalu dalah putra pinanganten putri Anggenya kepareng badhe pratitisaken lampahing adicara adat Widi Widana ing samangke mugi tansah hinayuan dening Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih parandene datan lepas datan lepat sinengkuyung Hastungkara miwah pandonganipun Sang Hyang para lenggah minulya nalika semana nadyan alon ngene Rala Maksana kacih nama stikaning pawahan sampun kepareng Rala Maksana lumampah sedyaning kayun arsa lumebet wonten Pandhapi Agung Bale Winangun nalika semana tindak Ratmaja pinanganten Jalu tansah kapundhut gambaripun sarta kalanggengaken dening syuting Bala Dewi dalah foto MMD Galeri ingkang miji saking Kaliangkring kawuryan mustikaning pawiwahan nggih risang bagus Muhammad Thohir Solikat sampun kepareng minggah wonten salebeting Pandhapi Agung Bale Winangun kawuryan putra pinanten Jalu kepareng agem busana langking warnanira sinulang benang sotya ngagem sangsangan ingkang dumadi sarta rinengga sekar mlati rinonci kawuryan sangsaya wimbo peki ing Atmaja pinanganten Jalu nalika semana prapting yen kang tinuju kepareng
jumeneng wonten sasana ingkang sampun pinanci menggah sedyaning kayun arsa kapanggihaken dhumateng putra pinanganten putri kawis tinggal sampun keparang tinata titi tataning wiganti ubarampi kinarya panggih putra pinanganten Saringgit Sagung para priyagung para tamu minulya sak sampunipun mustikaning pawuhan nggih putra pinanganten jalu jumeneng wonten sasana ingkang sampun pinanci sinartan ubarampi kinarya panggih putra pinanganten Saringgit sampun sawega ingkang menika jenggaring putra pinanganten putri saking dampar Badrayasa ingkang kairing ungling gangsala kananta lamun linaras ing sukma sinarengan sorak pepinjalan sorak anggedasih lamun kacandra pendhane swaraning cantaka munya jroning talaga wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kudrat saking pangwasing Gusti nalika semana ana titeng Gusti ingkang asipat jalutan api wanita ingkang sumedya netepi jejering agesangan cik ing alam madya hamestuti ilo-ilo jaring sepuh kina ingkang dahat cinandhi ngakasa jremponing maruta nenggih kepareng mratitisaken lampeng adicara panggih adat widi widana nalika semana putra pinanganten Saringgit sampun kepareng jumeneng abenajeng menggah sedyaning kayun arsa mratitisaken lampeng adicara ingkang kapurwakan bebalangan gantal menapa ta wujuding gantal ingkang kinarya bebalanganing putra pinanganten Saringgit nenggih dumadi saking suruh tinemurose tinangsulan lawe menang ingkang mengkuwerdi sinambi suruh lamun dilulu seje lumah lawan kurepe lamun ginigit padha rasane putra pinanganten Saringgit paripurna ngenira bebalangan gantal daya-daya kepareng mratitisaken lampeng adicara ranu padha ya tumetes sing wiji dadi nalika semana putra pinanganten putri sampun kepareng ajeng sarwi sumembah pratelakaken jejering garwa ingkang tansah setya tuhu miwah ngabekti sarta daya-daya putra pinanganten jalu kepareng hamidak ponang antiga nalika semana ponang antiga dinapaking padha pecah padha sanalika pecahing ponang antiga ana warna petak nyang jeni kang wis manunggal nyawiji dadi siji ingkang saswitanipun pecahing nalar ing alam timur ngancik ing alam kadiwasan
Senajan to kang sajuga priya kang sawiji putri kang wis manunggal cipta rasa daya miyang karsane ing kono pinesti dadi jatuh kramanira. Paripurna putra pinanganten jalu hangat dani mitak ponang antiga kalajengaken Ranupada Yamasum pepadhanipun ingkang ngraka sasmita hange cali salwiring Sukerta ingkang kepareng tumanduk ing jiwangane Ratmaja pinanganten jalu nenggih Risa Bagus Muhammad Thohir Solikan. Kawuryan katun kambang-kambang kumambanging Sekar Triwarna Drubakara Kencana minangka wadhing Sekar Staman. Lamun winawar ing tembung manis tansah kumantil-kantil aning paduning netra. Paripurna lampahing adicara Ranupada putra pinanganten putri kaangkat menggah sedyaning kayun kepareng jumeneng jajar sumanding jumbuh kalian wewangsanipun para sepuh kina jejering putri sampun ngantos hamung dumawah ing tinata hamung kedah bangkit Amernata Bali Wisma. Nalika semana sampun kepareng paripurna putra pinanganten Sarimbit kepareng ngadani lampahing adicara Ranupada mewah bebarengan gantal daya-daya arsa siningemban sindur dening panjenenganipun Bapa Riyana. Kawis tinggal mustikaning pawihan sampun kepareng jumeneng jajar sumanding ingkang arsa kaemban kagendhong dening panjenenganipun nalika semono sindur ingkang kinarya angemban mustikaning pawahan awarna seta miyang rekta menggah pasmoripun sasampunipun putra pinanganten Sarimbit kaiket talining palakrama tansah wedi marang kanistan wani marang bebener prapting yen kang tinuju daya-daya putra pinanganten Sarimbit ingkang arsa kabobot timbang dening panjenenganipun Bapa Riyana. Menapa to menggah sasmitanipun
Nalika semana jinurung Budi Rahayu putra pinanganten Sarimbit ingkang kepareng lenggah tumuju wonten ing sasana Badrayasa. Daya-daya kabobot timbang dening panjenenganipun Baparyana ingkang mengkor disinaldi senajan tukang sajuga putra pribadi kang sawiji putra mantu hamung jroning penggalih datan tidha-tidha sarta sanggarunggi arsa rinengkuk kadidene putra priyangga. Ingkang teges panjenenganipun Ibu Baparyana datan wonten raos ingkang badhe benten-bentenaken utawi bansiladan dumateng ingkang putra mantu paripurna kabobot timbang daya-daya kalenggahaken wonten ing sasana mulya winastan tanem jero. Menapa to menggah werdinipun putra pinanganten Sarimbit kalenggahaken wonten ing sasana mulya jumbuh kaliyan wewangsanipun para nimpuna jejering sesepuh kagem putra pinanganten Sarimbit murih ing samangke anggeya badhe lelumban wonten madyaning beberan agung tansah manggih jatiring kamulyan paripurna kalenggahaken wonten ing sasana mulya kalajengaken pasok gunakaya ya tampa kaya. Kacar kucur ya krobongan ya tampa kaya ya pasok guna kaya. Menika sampun kepareng jumbuh kaliyan kekutanipun para winasis jejering kakung ingkang kepareng nambut silaning akrami kedah kumedah ngupadi Gunakaya minangka kacekapaning kulawarga. Mila datan tidha-tidha sarta sanggarunggi kanthi linambaran raos setitik ngati-ati murid keketing rejeki putra pinanganten putri kepareng hanampi Gunakaya peparingipun ingkang ngraka kasiring makarti. Nalika semana putra pinanganten Sarimbit arsa jegar tumuju wonten ngarsanipun Ibu Sri Rejeki Dalah Baparyana sedyaning kayun kepareng badhe maringaken sapiranganing Gunakaya kasiring makarti minangka pratandha cetha bilih Rarayu Vivi Rukmanaya anggenya ngecakaken peparingipun ingkang ngraka datan boros. Minangka tandha yekti saperanganing Gunakaya katitipaken dumateng panjenenganipun Ibu Sri Rejeki Dalah Baparyana paripurna putra pinanganten Sarimbit nitipaken saperanganing Gunakaya sampun wonten sasmita bilih sifat kandel ingkang kaagem putra pinanganten Jalu
kepareng linolos minangka syarat sarana putra pinanten Sarimbit Arsa nelakaken jejering satriya tamtama ingkang kedah kumedah emut setya tugu miwah ngabekti dumateng sesepuh caturipun. Wonten pabekten kapurwakan saking pendheranipun Bapa Riyana dalah Ibu Sri Rejeki. Prapting bungyan kang tinuju mustikaning pawiwahan sampun kepareng hajengku sarwi sumembah sinartan ninging cipta anyenyadung rumenteng pangastawa saking pendheranipun Ibu Sri Rejeki dalah Bapa Riyana. Arsa Gumantya putra pinanganten putri kepareng sumembah wonten ngarsanipun Bapa Riyana semanten putra pinanten Jaluk Risang Bagus Muhammad Tuhir Solikan kepareng badhe sumembah sumungkem wonten ngarsanipun ingkang Ibu Sri Rejeki. Lamun pinetha lumantar kedaling lisan putra pinanten Sarimbit duh Bapa Ibu ingkang putra nyuwun iti pangestu miwah pandonganipun anggen kula kekalih badhe netepi dalmaning aksang ngancik ing alam madya nalika semana pendheranipun Ibu Bapa Riyana datan kawawa mijiraken pangandikan hamung jroning penggalih tansah meminta sing Gusti Kang Maha Welas dalah muhasih murih bebrayanira atmaja pinanten Sarimbit sinarengan sarta bumiring sesanti singgah sang kala padha seminggah singkir durga kala sirna. Gumantya sumembah sumungkem wonten ngarsanipun Bapa Abdul Somad dalah Ibu Siti Masruruh menapa ta menggah werdinipun ingkang putra pinanten Sarimbit sumembah sumungkem wonten ngarsanipun ingkang Ibu karana jejering Ibu minangka ibuning para ibu sarta sembada minangka papaning yoga brata salebeting nawa candra dasa ari emut dumateng ingkang bapa karana jejering bapa sampun kawagang anggula wentah wiwit timur mula sarta bangkit minangka lantaraning tumuwuh wonten ing madya pada mila jejering putra ingkang kumedah adhar bewatak ingkang anung anindita nalika semana sampun kepareng paripurna putra pinanten Sarimbit anggenya hangat gani
lampahing adicara adat Widiwidono ingkang sampun lumampah ing padukan piji mriki sarta kepareng lenggah wonten ing gampar Badrayasa sedyaning kayun arsa pratitisaken rantamaning adicara petik citra utawi foto sesarengan kaliyan para sesepuh catur datan kekilapan ingkang kepareng hanjampangi putra pinanganten Sarimbit nenggih winastan patah sakembaran sampun kepareng tinata tititataning wigating putra pinanganten Sarimbit sesarengan kalian para sesepuh catur kepareng hangadane lampahing adicara petik citra utawi foto sesarengan wondene petik citra menika minangka pemut utawi panginget-inget bilih kanthi sinengkalan sabda panguwasaning kudrat dumawah ing ari radite Palguna Titi Surya 7 Candra Desember warsa 2000 panjenenganipun Ibu Bapa Riyana kepareng mudaneni kekudahanipun para sepuh kina saperangan netepi daramaning aspuh daramaning aksang angrakit sekar ceplok cemaka mulya mahargya amiwoga putra putrinipun ingkang sesirih Rarayu Vivi Rukmanaya ingkang kala wawenjang kirang langkung tabuh pitung panci nuswantara iring kilen sampun kalampah dawuh pastolomiyat nampi akad nikah kalian Risanga Bagus Muhammad Tuhir Solikan putra Panjalu saking panjenenganipun Ibu Siti Masrurah dalah Bapak Abdul Somad awit saking keparingipun Gusti Ngeng Mawelas dalam hasih bilih tumapak ing adicara japing putra pinanten Sarimbit tansah lulus raharja tebih saking salwiring Nguruhidu para pagrayu pager bagus patah sakembaran ugi kepareng mratitisaken foto sesarengan Sagung para priyagung para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu sirungging kawiryan sampun kepareng sembudu panjenenganipun Ibu Sri Rejeki Darah Bapa Riyana mratitisaken petik citra utawi foto sesarengan kalian putra pinanten Sarimbit nulya kalajengaken panjenenganipun Ibu Siti Masrurah dalah Bapak Abdul Somad ugi kepareng mratitisaken foto sesarengan kalian ingkang putra pinanten Sarimbit sak sampunipun wonten pratandha bilih sampun kepareng paripurna anggenyo ngadani petik citra mila daya-daya panjenenganipun Ibu Bapa Riyana suka sasmita dumateng kadang-kadang kula wiranem suka kaludhan wedal keparenga sumekta ing diri romanti ing gati hangaturaken sugata puja piwaha katur dumateng sangya para lenggah minulya ingkang menika sepisan malih katur dumateng kadang-kadang kula wiranem utawi kadang-kadang kula sinoman keparenga sumekta ing diri romanti ing gati ngiras pantes panjenenganipun Mas Mustaqim dalah sesarengan kalian nih Mas Ayu Nanda, nih Mas Ayu Nisma
kepareng badhe lumarap ngabiyantara saperlu badhe ngaturaken segala panglipur paparing santi swara Bojorno. Ingkang menika swasana dalah sasana kula sumanggaaken. Menika Mbak Nisma utawi Mbak Nanda kula sumanggaaken.